Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Coba tengah saripun para pun dan para pini supoh wajib supaya enggang satu hu dapatkan. Coba tengah saripun para lengga kakung semua putri enggang dahat kinormatan. Para masyarakat pun dalam mengaturakan wilujeng siang wilujeng wangian kalian dalam lumantar kata-kata ngepamut di budoyo Pak Kuyuban Sri campur sari ringkes beka nada ingat diberbang arsani panjadi pun doko mas Bambang mijil saking kuasa keladan bersinar nuni coba teningari kalau dengan siang beringo mudidawo saking panjadi pun bopo wino miwah ibu Soirah ingkang saperlu tetapi darmaning sepuh angkatannya jaro hamboyong putro tematen saribit nunjuk panjenipun doko mas Bagus Tri Widayanto ingkang sampun hajatu rami rorayu erni Suryaningsih atmojo pawestri saking panjenipun bobo suryat miwah ibu lasini ingkang bidalem saking lalatan tratibang RT kali RWS tunggal tratibang wono kerto Pekalongan wadene sampun kelapan ijab kobo rikolo dinten minggu pon suryo kaping 18 April kali usungelas wanci tabuh walu injang wotel Nuswantoro perang kilen wadene ing tratibang RT kali RWS tunggal tratibang wono kerto Pekalongan pingatuk tunggu pangestu saking panjenipun poro tamu soperlenggah ijab kobo tomatil saribit kelapan kanti wilujeng kal listener ing sambikala. Dua tengah sanipun para pepundhen, para bini sepuh, aji sepuh ingkang satuhu kita bekten. Wonten ing kali kalau dengan siang punika kawula sakadang pikan ada keparang marak sowan ngabiyantara tengarsanipun para tamu sabelenggah nganti jangkep catur widwati ing samangke setunggal mbeko setunggal keparasung sugata jos panglipur wonten ngarsanipun para lenggah kakung sumana putri. Kaperwakan pisanipun widwati kang ongkos pisan mijil saking telatah kuasa Kladen bersinar kepareng Jumeneng bisa dipun diajeng endah BK sumusul pisanipun widwati kang ongko kalih mijil saking telatah kali kebu barang Jumeneng bisa dipun gajah Elizabeth Ray Suta. Ingkang pungkasan, wonten ing siang punika panjenengan Bapak Wiono ngrawaken bintang tamu artis saking hitam putih ugi OVJ. Barang Jumeneng bisa dipun Princess Aprilia. Yutering Mimin Hongko Inggi yang sama kestunggal bakwa setunggal lebih dua saking kau lo sakat yang baik kan ada keparoseng segota cas panglibur wonten ngasani pun para tamu so penenggak kagung semuanya putri anak yang sadari pun setunggal bakwa setunggal keparang soan cas panglibur atur salam pambuka saking kau lo sakat yang pak kujuban seni campur sari rikas BK nada BH
Ije matur sepanuwun sampun katuraken atur salam pambuka saking kula sekateng paguyuban seni campur sari ringkes beka nada ingkang dipun pangasani panjenengan Mas Bambang Mijil saking kuwasa kladen bersinar lumantar lagon ayem guyu sinaran kalian widu hati saking dengan ada yang sama kestunggal bagus tunggal keparang sama sebuah tocos panggil perwantan ngarsani pun peronggah kagung semuanya putri lebang li sama kebisoni pun kawulah sakatang pikan ada wantan kalau patani pun lumantara kawulah tanah nyuwun lumut ringsih samutro pangak sami suan widu hati kang ongkos pisan duo hitam putih semoga diajeng mimin ugi apri lia Wilujeng siang, diajeng. Wilujeng siang, Mas Tenge. Nah, seliramu berdua iki gawe kiris karo juragane lho. Lah nyapa? Lah wong ya ditunggu-tunggu ya ora rung rawuh-rawuh ya. Tenge. Lah piye? Ampun nyalahke kula. Lah napa? Mbak Mimin iki acara jam 09.00. Ning jenengan setengah 09.00 kudu tekan kene. Aku ya manut dawuh setengah tekan-tekan kene. Ampun mlebu sik. Oh ngono. Jenengan delik sik. Oh iya iya. Jenengan iki bintang tamu tekone nelat. Oh berarti iki mau asine wis sowan kene. Heeh, wis tekan kene kok tekone telat. Nek teko risik jenenge among tamu. Oh, mergane teko telat, mergane bintang tamu. Oh ngono. Oh bedane among tamu karo bintang tamu ngono kuwi to, Dek. Delik apa mau kasih? Dak darane kuwi penyanyi ajaran. Oh ngono lah iya. Oh, lah sik penyanyi ajaran sing ki lho lho iki ayu ning ajaran iki. Oh ngono lah iya. Pemula iki pemula. Kula tekane risik. Tak kandhani, kowe kudu gladen mangkat risik nduk aku no. Soale nek kowe kondang teko telat rapat. Karo apa? Kudu risik ngono lho. Oh berarti iki mun jenengan iki delik, asline wis tekan kene. Lho dadi jangan kadang menelan mentah telatan kleru gede. Oh ngono. Lah ki mun ning kandang ndi delik? Kok kandang sapi? Lah ndek nang ndi? Sampean ki ngalah. Piye lan, Dek? Piye-piye no tetep banci tuwa tetep. Piye? Ndongake manten. Engkang bagen Mas Tenge. Nggih, Dek Apri. Sowan mriki menika kajawi nglipur para tamu. Ugi nderek ndedonga kagem temanten kekalih. Nggih. Mugi dadoso keluarga ingkang ayem tentrem bahagia mulya. Amin. Enggal pinaringan kekancingan tresno awujud golek kencana ingkang bangkit tata jalma. Dongamu piye milih? Dongane muga-muga enggal bobot ngono lah. Nah, dia boleh digolek iya kuwi ya. Lah iya kuwi sih. Lah iya. Mulane nyandaki mbok ya dipernah kesik. Linge woi-woi iki ditinggal ngomah. Oh, enek sing woi-woi to? Yo. Tole. Ayo paring pangpur. Nggih, paring pur nang tamu. Ijek bingung ki aku arep nglaku tur ki apa gak kowe sliramu. Bawa sik. Bawa sih. Bawa ya Mas. Bawa. Raket Mas nyuara raket mau to Mas. Dadi Dek Apri sing durung. Sesuk nek nyaki mbok kelendinge iki tinggal ngomah Mas. Dene masamu kok kelendinge iki padasan kok iki ngopo? Ya Dek Apri. Ngutang temanten iki. Oh, ngaten, nggih. Suara le. Kowe mong kowe mong biji suarane to. Aku sing ngamur bendino nggoh anu gelem ngomongno ra betah. Lah ngopo kok ra betah ngopo? Setengah sasi ke tanggal 15 ngantos tang pau dalu wayangan blandreng setengah. Sasi. Bareng terus. Tanpa adus. Tanpa adus. Mula kok tekan kene setang selenteng lho. Tek kowe kok ra tau adus? Kowe ra gagas rahasiane. Nek adus suarane langsung glogor. Langsung suara lanang mlowo. Oh jebulane pengaruh to. Titi aning ngono kuwi to. Mula karo kaya aku lho adus yo aja nganggo banyu. Lah nganggo apa? Mandi susu no aku cekak. Oh. Kowe iki mandi susu. Telentang ngono kuwi, aku tidur telentang ning nggon bathtub. Iya, terus disiram. Sipur wegah no aku. Kiki mandi susu. Heeh. Tak kira nek kosot wedi lho.
Oh, mandi susu karek terlentang terus disiram ngono to. Wong lanang suarane hebate kok ngono ya. Heeh. Gumunang sing wedok asli aku ora iso lho. Oh, malah ora iso. Apane wedok asli nek nguyuh kok ngader kira ya ramu. Ramu. Apa kowe tak ngerti nguyuh? Halah. Dek mimin iki ya kono nek nguyuh ki jan nyepeleke ngadeg. Lah piye? Nggo nulis. Walah. Ya dadi wong wedok iku sudah iso dadi daringan. Uh-huh. Aku sakwene wayangan ruwane setengah sasi cemendal 40 gram. Alhamdulillah. Nek wong ra setiti. Iya, kudune ya setiti nyambut gawe. Kuwi Mas Lek. Yo Mas ki Martapura Kalimantan Selatan. Nek semu biru ngono ya. Pancen nek Mas tua biru terus rada gatel nek dinggo. Oh ngono. Titikane nek Mas asli ngono kuwi. Ngono dadi nek dinggo ra gatel. Kuwi malah palsu. Imitasi. Nom ya. Abra gembrenge kok Martapura. Kok diumpul aku iki swara ra penting kok. Le penting umuke. Oh umuke lha iya. Kowe kondang jagat raya to. Piye? Ning kono ning tipi-tipi nek ning hitam putih. Pri kondang suarane karo jogete. Nek mimin pasur yane. Oh ngono lha iya. Rupane nggon mimin nek swara nggon iki. Oh berarti jenengan karo Dek Abi iki pasur yane ayu jenengan. Ayu aku. Oh iya. Yes. Le delok kok ngendi Pri? Wis butuh ya. Senajan kenyataane perawakane jan kok manol ya. Manol ki apa? Tukang kajunjung. Oper. Dek Mimin. Mbak direkam nggih belajar panjenengan direkam. Oh, dadi cengkoke piye? Sombong iki lho ra ilang-ilang. Cengkok Nyi Candra Lukita ki piye? Lah, kowe iki ora Candra Lukita. Apa? Candra Mawa. Kucing. Ing sarina. Dalil isak lho wedok ngono. Kowe iki ra peke weruh gelunganmu. Wedok ngono jare. Sak ploke bar keguguran iki lho. Dhisik yo ape. Ketune cempe apa piye kowe. Sawa ngene. Lho teknik mic iki perlu ngene-ngene. Maka kaya wong kejang ngono ya mbakku iki. Kok apa-apa ora beneran. Datan kinggang saran bet lamon kakung dek Lena iya sinaran rahim aduh caketi putri hati suarane bentungi piye ta lek ngono kuwi yen cedhak tansah suarane lek Sukimin jan mung tenan yo sing wae-wae iki udarono oh ngono iya oh dadi nek suarane bentung ki diudari gagah ngapa ya yo coba beri kowe beri yen cedhak oh ya bener iya kandhani kok yang cedak tansah mulai bareng dok, lenang wedok bareng nah, kok bareng gila terus piye teknike nek bareng yo, lenang wedok bareng ya meteng mbok mu oh, Tri, jadi lenang wedok bareng meteng kuwi sok bareng kok Tri mbak manten senyum rumien nah, ya sudah ya, dari tadi kok ya mereka nganten kakung saking sing kakung beriki, sing putri saking Pekalongan Mbak nyan pun sah dados suami istri. Dadi war bojoke are direko piye-piye to. Ning kudu tetep nganggo syariat adab manusia. Heeh, mergane wis sah. Nek kumpul ki piye le? Nek kumpul kaku karo putri Mas Manten, kundur ka makarya kudu wudu sik. Oh ngono. Ya. Nek kumpul bojo. Heeh. Aja kaya sing MC mulih ke Tegal langsung ketek nyang ngono ki ra to. Eh, nyang roso apa rumahmu? Suci. Suci. Heeh, wudu sik. Kaping pindho. Kaping pindho. Masih dalam satu selimut.
Nih, tadi ojo ngantek nyun sewu tanpa wrawer. Oh iya. Oh, berarti tutupan. Pamriye men di keturunan putra sing soleh-solehkah ora merusal, ora nunjang palang. Gampang anggone le ngandani. Iya. Satu selimut. Dua kaping telu. Nomor telu maca patekah ping sewu. Weh, lah kok suwimen? Lah ya ora sida ngopo-ngopo. Bunga maksud e iki ngono kuwi. Oh, donga. Nek ketoke bengi iki engko urung kok. Lah ngopo, Dik? Kamare sik nggo ada beras. Apa ya ora ana kamar liyane kok ya kok kamar tidur gua ada beras pikiranmu lho nek piye kene omahe ombone kaya ngene kok gua ada beras gini aku kae ndelik ya kena nang ndi carane kapan kapan karo sapa nek ayo karo sapa lho iki elekmi lho kowe sok ngaji yo piknikmu kurang adoh nduk lah piye lire piye Pak Ustaz sebaik-baik manusia adalah manusia yang bermanfaat buat orang lain. Iya bener. Yen kowe ora iso sedekah bondo dunya, sedekah tenaga. Heeh, ya bener. Mula awakku tak sedekahke nggo kanca-kanca sing ngersakake. Lho, pokoke Pak niat saking pengalungan kersa. Niat niatku sedekah lho. Niatku sedekah ora niat selingkuh, ora niat apa-apa, sedekah kok. Niat apik berarti ya sedekah. Wis kono kowe butuh ya ana wong kancane sapa? Apa kayak ngatem soko lah ya ora beneran men ora beneran men itu ndak ndak ngatem lha ngopo kowe iki kok jah apa men wong edane mari ngene pri kono kalah karo kowe jahe kono aku seneng lho nduk nyapa Pak Lurah Kayu Mas yang saiki wah Pak Mul wis kono aku ora melu lho nek iki kula pangling wong loro pokoke Pak Lurah mau du kenapa Lurah ono pian iso tambah bagus aku ngono kuwi ya mugi-mugi saged modus lho ya kok sehat nek sehat badane ra iso makarya kanthi becik aspirasi masyarakat ku ora mung ditampung ning ya diparibasan diimplementasikan ngerti to Pak pancen rangkani wong akeh ora gam atas-atas Pak Ali-Ali atas-atas lho Pak Ali-Ali ini mugi-mugi warga Kayu Mas ayam-ayam tentrem gambil angon pun padus pangpo jiwa penjaringan pinaringan panjang yuswa njih aku juga ngini-ngini yang cawas metu 200 yang cawas lah iya cawas sih lah Pak ini kalau rame lho ini berangkang paling kurang 300 ya netes lagi kok sak yuto Pak Lurah gue gelem-gelem kok orang gelem banget no mulai ranggondas Napa-napa Pak, gawehane ya nang omah. Oh niki nimpal nggih wasis tok Pak. Nimpal blandong kayu. Lah kira nyanyi iki gur sampean. Sampean. Aku ngerti kira tak go serawung kok Mbak. Lah iya. Dietku turah kowe ngerti dhewe. Heeh. Omahku tak bangun. Heeh. Kamare 5. 5. Kamar mandi dalam. Kamar mandi dalam. Kamar mandi dalam. Tidur di luar lho. Lah terus gua opo mamu? Iya, asline gerak tidur ning jero luar. Mobil. Prihatin kok. Lho wong Jawa nek iso aja turune nggon keramik, oh, nggon no. Lemah. Oh lah iya. Men setan-setan sing ora seneng lho mimin kae mumbul, wong sing arep nyalai dhewe. Ora sida balik. Poso wetone lho, wetone telung dino diapit poso. Lho, seni ae nggo kandang pitik ning omah ki ngopo? Seni aku ora kanggo adol, ngopo dadi barang rongsokan dan. Iya nek aku. Lah saiki mobilmu apa? Saiki Veloz ki sing mung dienggo dolan-dolan. Oh, sing asline. SDW meneh. Apa, Dek? Fortuner ana meneh. Oh, Fortuner nggih. Pajero, pajerone ijo. Pajero Touring. Heeh, apa kuwi artine? Panah njaba jero waya lebon muring-muring. Gagaso. Pajero Touring. Tak kira nek ya. Ya ditekke nek wong ayu. Nek aku nek gur diumuki kene gur tak iyani. Heeh, lah iya. Kali kene nek diupamake iwak ngono bandeng. Mergane, Dek, ngopo, Dek? Banci gendeng. Mula gerdiani ngene to. Lah iya. Yen cedhak tansah mulat sita asih tuhan. 40 gram ya abot tenan ya aku nyekel mek iki. Eh njenengan pirsani ibu-ibu mriki ngagem jilbab sedanten. Sari teng ati rasane ayem ya Le. Aku nganggo jilbab ra itu kok. Kowe lanang kok jilbaban ki ra yo. Eh ning aku bak kudung lho nggo nyanteni piyayi Pekalongan ra piyayi agami ya budaya. Gandeng sesuk ki menyambut bulan menyambut bulan Ramadan. Yo. Oh nganggo syari yo kan. Berhijab. Alah-alah kok ya disiapke to cah.
Nanti tak ku ki apa dek. Oh lah iya. Wes tinggal se. Iya. Eh rambut nah. Nah, wes. Lho, cantik ta nek. Lho nek wis ngene iki nek dirurui tangga ki ya sing kalem. Heeh. Nah, dirurui tangga nek ndi men ngarit, Le. Ya ora pernah lho kowe. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam. Sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaya kesiram banyu sewindu ya lho. Lah iya. Nek piyai Pekalongan, piyai manten ki ya wong piyai agamis dadi mudeng nek jawab salam ki hukume wajib. Jawab waalaikumsalam pikantuk 10 kebaikan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh 20 kebaikan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh 30 kebaikan. Fadilah jawab salam ya Allah. Ngene ya. Wis mung ngene payu 3 yuta ya Allah. Oh, iki 3 yuta iki mau. 3 yuta. Alhamdulillah. Wong loro apa dhewe? Wong loro 3 yuta iki lokal. Oh, lokal. Oh, lah iya. Nek terlokal? Terlokal tekan 10 to, Mas. Tekan 10 lah iya. Nek kaya ning Hitam Putih nggih iki? Hitam Putih 20, Mas. Oh, 20, iya. OVJ? OVJ ya padha te Trans 7 ne padha. Oh, bakal iki bakal masuk mana lagi ini? Diceritakno ndo. Eh, sesuk iki ning Indosiar, Mbak Mimi. Oh iya, alhamdulillah. Berarti ke depannya nggih. Kagem warga manten. Nggih. Ugi saking Pekalongan. Pekalongan nyong pengestu benjeng wonten Indosiar acara apa, Dik? Patroli. Banji ke Garuk ngono judul. Tuas aku ngene-ngene. Tuas njuk dukungan kok patroli. Ampun mang dukung Mbak Nek. Perasi tunjuk dukungan. Yen cedak tansah mulat sida asetuhu pindo mimi lan mintuno hayo bareng nimas ana tapi wajib gagasa ya lek dhewe iki kudungan kok kala menjinge munggah lho kala menjing nek kudung kira kemong selendang kudu jilbab lah beda critane nek kakung ya apa mestine rasa nganggo ini tadi iki oh iya oh lah iya mula kok suarane jilbab lah wis beda meneh nek jilbab kan memang syariate nutup aurat tertutup lan nek karo apri kan lanang ki monggo rerangken wong nyambut gawe dadi kudu iso dipindahke gek sok ben ki nek lek sukimin karo aku kepundhut karo sing kuwasa lek linyarke piye ya ya nek kaya aku ki lah ya almarhum nek upama lenang almarhum almarhum nek kaya Lisa Mbak Entah kan piye putri almarhumah nek kaya lek kimin ngene ki apa aluminium tur aku sok nek mati megah disuceni mergane ngopo ndak nggo dolanan apa arep adus dhewe alah aku gak rablak sak dele nggo dolanan aku yo isin aku jenenge aku selama ini tidak pernah mengumbar aurat oh lah iya nggo dolanan nek wong mati ki ora mudeng apa-apa nggo dolanan kok dadi serak rasa keri yo ora ya nek nakno gelem wis nakno sesuk sing nandangi aku mah tak gecek sesok ketok ya aku nek mati kuwi ra layak tok pri. Lah ngopo? Lah le mati sik kono. Ya ora kena ngono kuwi kok. Ya ora pati urip ki Gusti Allah. Dadi aja ra iso diselaki, ra iso disingkiri sing penting nggo golek sangune pati ki apa kanthi ibadah serawung kang apik. Lah aku ki dadi pertanyaan karo jenengan berdua. Iki kan sesok menjelang Ramadan ki ya ning tarweh barang ngono ya. Ning masjid berarti jenengan ngagem iki mung kena pesarung. Ya rukuh no Mas. Oh rukuh. Rukuh motif sarung. Oh ngono. Dadi niki dhuwur rukuh ngisor sarung. Ya ora ya sarungan pecisan. Oh lha nggih. Ya ditekke nok iki engko acarane sih susukan. Sida asih ba praya. Nggih, dateng kula sida asih kalajengaken sragenan. Lali janjine lumantar Pek Kanada sinarengan Diajeng Mimin ugi Diajeng Apri monggo ibu kawangsulan unjuk ancak penderekipun kersanipun bakalan karo thank you.
dandan ki kanggo pasangane wae rasah nggo wong kono-kono. Aja nek arep metu candan cantik ning pagawe omah ora disedekke. Ana-anan metu kaya ledek ngomah kaya kandang kethek iki aja nganti wong kasing cantik ning ning kewajiban mergo derajat tertinggi seorang wanita bukanlah penyanyi sing paling larang. Ning derajat tertinggi seorang wanita adalah istri yang solehah dan ibu yang baik kagem putra-putranipun. Iki perhiasan di dunia iki kaya ngono. Iya le. Yo bacutke nok. Jan-jane koe nang endi? Dan lali janjine kapurwaka dadang kula sitasi lumantar diajeng Mimin ugi diajeng Aprisna kata-kata saking Bega nada swan widwati kang angka kali saking Bega nada monggo diajeng Eli Sabitrai Suda. Wilujeng siang diajeng. Yeah, wilujeng siang Kang Mas. Yeah, Kang meniko asli Pak, nek meniko. Asli yo Mas. Asli tadi. Asli nu. Yakin? Yakin tuh yo. Gih, kepareng sobat ngaturaken wilujeng enjang tunggal siang. Ujuk borol gas toyo Bapak Soho Ibu. Wilujeng lelenggan kanthi sekeco. Sinambi midhangetaken meniko campur sari. Bekanada. Nggih. Monggo Kang Mas. Iki operatoraken. Nggih. Tasih gagrak sira, Din. Sraginan malih. Heeh, sraginan malih. Unje. Heeh, diaturke apa? Duet ya, Mas. Nggih, heeh. Apa? Apa Pri? Anu request-e Dik Apri. Heeh, apa? Kenceng manis. Okay. Wes mari ya Pri saiki. Oh, wis mari ya, alhamdulillah, wis normal. Manis kemawon ya, Mas. Nggih, monggo panateraken. Monggo Mas Bang. Hey.
tambah manis yen kowe ora amis yen mesem manis ngumpul madu kaya bisa rontoke jantung. Sebanyuwun sampun katerakan lelagon manis kagrak seragin alu matar suan tribun diajeng Lisa tasis tunggal widuati yang dari suan saking bikan ada monggo diajeng Indah Pika bareng ajuman yuk. Jegang Mas. Alhamdulillah kula kalih jenengan saged suwan malih wonten kalatan manten mriki. Manten. Iya to. Alhamdulillah nek mboten bosen nggih Kang Mas. Alhamdulillah. Asine ya bosen ning kepepet. Ngono kepepet. Iya ora apa-apa. Ora apa-apa. Nggih ngaturaken sugeng siang dumateng para tamu sedaya. Nggih. Menika lumantar BK Kanada. Nggih. Menika tasih ingkang gayeng. Gayeng. Heeh. Kula manut mawon lho. Manut, ya. Duit ya Mas, cek kuat ora? Cek kuat. Cek kuat.
Menjadi atur ke Gubuk Asmoro. Gubuk Asmoro, nggih, larasipun salendro. Nggih. Monggo Mas Bambang senengan PK nada Gubuk Asmoro katur para tamu sapa lenggah. Yuk. Pak tulisan warna abang tanda kasih sayang Kayeng ya. Biasa. Wajeng. Biasa. Sampai ke ruang papat ning gayeng Raja Mak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Catatan sajroning ati datang ngontor saya melati. Ya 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 ya. Aku kowe dadi karawang. Usaha perlenggah, nggih, alhamdulillah ternyata metu juga. Iya. Setelah sekian lama. Lanjut mas. Nggih. Catatan sajroning ati, catatan nuntun saya. Aku kowe tadi karwang.
Kepo kasmoro sampun katurmatan sampunipun diajeng endah. Nggih menika anggenipun kata-kata kang menika katerken pasugatan teringkat cekap. Monggo di Apri, di Mimin, mangga. Oh di Apri ya. Nggih menika anggenipun kata-kata kareman ngaturaken pasugatan ingkang kalihaken para tamu sepelengga dari kacekap diajeng setunggal lagu malih mengke kalajengaken adicara Pambagyo Arjoyo. Iki tetep sragenan. Tetep sragenan. Banyuwangen yo leh. Apa Lek? Lagune Lek. Mbok Mbak Mimin kok Lek. Lah, kulinane yo Lek. Lek Kimin. Lek Kimin. Ah Mas Panut. Lah kok Panut iki lho. Panut Wibisono. Sragenan lho. Raken, apa lagu nih dari yes. Sampean? Tetes yang tersenuh ya, Nduk? Oh iya. Ya, yeah, tetes yang tersenuh. Mas Bambang BK, menikah menjelang bulan. Siam kulo juga ngapuro, kok kulo kali penjenengan. Wonton lepat. Lelakon kulo kali Sampean, cak jenengan kena indah, yo, wis. Kowe iki juk ngapura apa buka wadi walan. Ya wis dadi sedulur. Nek ngoncaki eleke menungso ki ra ono tak. Karo jenengan. Mbak Endah. Jaman rung ngerti Mbak Endah. Oh, jaman rung kenal Mbak Endah. Anu Mas Bambang iki rung di pandangan wong ayu. Oh ngono lah iya. Bareng ngerti ngerti pandangan wong ayu kok gelo itu aku. Aku anake ya. Oh lah. Ngono. Ngono Joko. Mbak Endah piye, Mbak? Joko. Ya. Selak di putu malah ora tekan. Saya iya. Iya. Poso ya Nduk. Njuk ngapura Nduk, nek aku karo kowe le gojekan rodok kladu. Nek dosa karo Gusti Allah ki habluminallah ki paribasan anger tobatun nasuha Gusti Allah mau pangapura. Nek sing sesama manusia ngene iki nek urung ana akad paribasan lah njuk ngapura ngono iku urung ana jab kabul ngene iki. Ya. Njuk ngapura ya. Semono uga aku ya Lek. Wes. Aja kesusu ya Lek. Aja kesusu njuk ngapura kok malah kalahe pamitan lho. Ibadah ki men njuk ngapura lho. Nek bar maghrib kae ra ketang sak ayat rong ayat yo maca Quran insyaallah kowe nek iso dadi apa aku salat ki nggih iki ditepang mbokku lah apa lah nggo rukuh aku nek mung kowe rada anu tau lho nganggo daster mbok iki dikekep bapak ning ngono kuwi ngerti nek bapakmu terus piye Pri kleru kok bapakku bapak kampret piye Pri ah kampret. Nah, mereka yang ngerengkuh komburi. Oh, komburi. Mereka yang mesra. Aku yang apa ya, Pak? Aku lupa. Ya, jidat gue ke Apri, dong. Oh, alah.
Bapak ini sok kleru ngekepanane. Jane mbok rapopo min sisan pri. Maksane. Mbak manten supados minjing kagungan putra ingkang saleh. Saleh menapa saleha. Dan kados kula kali Mbak Mimi. Enten napale. Piye Dik Mimi? Rapale lek Kimin. Gua wetenge dikepuk Mbak. Ping dipuk. Siro. Telu. Setan ratu yang demitran dulit nyeroro kidul ran dudul tebok boso aliak-aliok keteh abang nyimpang keteh putih nyingkrih keteh reng meneng dhe bojo ayu marake kuru dhe bojo bagus ning ati ngerus dhe bojo banci ngangeni. Dhe bojo banci ki marai kris mati. Marai kris mati to. Lah golek inggone ra cekel kowe iki gapo. Pokoke men sing elek saking Mbak Mimin saking Mbak Apri jangan buang jauh-jauh. Sing apik sing barsane kakung dandan putri krak mboten prayoga to. Buang jauh-jauh ampun dipendhet nek ana sesuatu sing menginspirasi kagem panjenengan sedaya mangki nuwun kagem ibu-ibu monggo saged dipun pendhet. Syarat iki gampang. Piye Dik? Nek pengin Dik pengin kagungan putra kuwi not jaman Mbah Dhisik, Mbah ilmu titen nganggo ilmu titen. Imane titen piye, Dik? Blundungno tampah, kok nek tampahe mengkurep kuwi berarti anake lanang. Lanang. Tampahe mlumah. Blundunge tampah, tampahe mlumah kuwi berarti anake lanang. Wedok. Lah Dhisik. Blundunge tempah. Dhisik mbokku karo mbok Nile iki men. Blundunge tampah cementel pager. Oh, dadine ngene iki. Ora mlumah, ora mengkurep. Dadine pelantangan. Ingkang kangen kalian Mbak Mimin mungkin saged mirsani wonten YouTube-ipun nanti di subscribe sih. Subscribe. Subscribe. Omongan ra jejak lek ne. Buka aja. Subscribe. Buka aja Mimin Onggo Inggi atau apa gitulah sepenting ada Miminnya gitu. Oh iya. Wong tuwa mentel ra mung. Iya. Dale. Saiki petang puluh kok aku nek umur 50 jek wis jek kemayu apa dulu ya, Pri. Wis tuyu-tuyu kaya. Besok aku gak nek mbok loni aku gak. Aku lah ngopo? Nek tuwa melu kowe lho, Pri. Lah ngono jek nome mentele kaya ngono jek nek tuwa kaya apa? Nek tuwa gur tak ece. Kasihan deh lu, kasihan. Ayo tindakke nak. Iya. Tresno iki ora aku kapusan karo banci ning prapatan wer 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 ambyar.
Eh alah ini saya kaya yang raneng dalan nok pri. Raneng di? Golek rezeki ini sing halal. Siti o sing halal berkahlan barokah. Jadi dicaoske wong tua, tanggu anak putra wayah kita, jadi bocah berkah. Sing berkah. Berkah. Saya kira surat tetek neng jalan ni surat mangkal. Terus neng di. Surat ganti copil truk. Nah, pindah nanti. Munggah derajat kok online. Oh online. Online ke apa ya payu 80 juta. Apa anggere online ki ketemu langsung tinggal lunga kok. Lah nek nggon foto ayu. Lah iya, asrine. Ditekke nak ya gak kene. Iya. Matur suwun nuwun tata sing tata sabar katur lumantar suwun diajeng mimin ugi diajeng abri.